Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakat fuma yu'lamu jaizun kama taqulu zaitun ba'daman indakuma. Wa fi jawabi kaifa zaitun kuldani fa zaitun ustugniya anhu it urif. Wakat fuma utawi buang lafat muftada lan kobar. Yu'lamu kang dikawruhi apa emah iku jaizun kang wenang. Kama takulu kaya oleh ngucap sapa sira ing lapat zaitun ba'daman ing dakuma. Zaitun utawi lapat zaitun ba'da ing dalem sakwise takulu, ing dalem sakwise pitakon ngene. Sakwise takulu ya kena, pitakon ya kena. Man ing dakuma. Man utawi sapa iku ing dakuma ing dalem sandinge sira loro. Wa fi jawabi kaifa zaitun. Lan ing dalem dadi jawabe pengucap lapat kaifa zaitun. Kaifa iku kali kaya apa zaitun utawi zait. Piye kabare zait? Kul ngucapono sapa sira. Danif wong kang lara bronto. Maksudnya zaitun iku wong kang lara bronto. Ai tegese wa danif ngono ya. Wa utawi zait iku danifun wong kang lara bronto. Langsung danif wong kang lara bronto. Fa zaitun mongko utawi lapat zaitun iku ustugniya. Disemugiake. Tatawa ora buta ditutur. Apa anu saking lapat zaitun it urifa krana dikawruhi sapa zait. Yugdafu dibuang apa kulun saben-saben salah sijine lafat. Minal muftadai saking muftada wal kobari lan kobar idadalah nalikane duduake alaihi ing atase kulun apa dalilun apa dalil jawazan kelawan wenang au wujuban utawi kelawan wajib. Fadakaro mongko nutur sapa Kyai Musone fi hadainil baitaini ing dalem ikilah. Bet loro al katfa ing buang jawazan kali wenang kelawan wenang. Famisalu katfil kobari utawi. Famisalu katfil kobari. Famisalu katfil kobari mongko. Utawi contone buang kobar iku ayyukola yen to diucapake apa lapat man ing dakuma. Man utawi sapane uwong iku ing dakuma. Iku ing dalem sandinge sira loro. Sapa ana ing sandinge sira loro? Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat zaitun. Zaitun berarti ing dalem sandinge sira loro iku berarti zaitun. Ana wong takok sapa? Ana ing sandinge sira loro iku zait ngono. Jawabe fatakulu zaitun. At-takdiru utawi ngira-ngiraake lapat man ing dakhuma. Iku zaitun ing dana. Zaitun utawi zait iku ing dana. Ing dalem sandinge kita. Wa misluhu lan iku sepadane katfil kobari firoyi ing dalem firoyen ing dalem sijine penemu ulama penemune ulama ing dalem sijine pendapate ulama utawi lapat korojetu faidas sabu iki ya termasuk buang kobar ya. Karo jetu metu sapa ingsun. Faidas sabu.
mongko dumandaan utawi binatang buas utawi sapu galak ya kena ya. Iki buang kobar. Jadi faida iki ida fujaiyah. Artinya dadak atau ngaget ya. Dumandaan. Temu-temu kok langsung geblak koyo ngono. Dumandaan geblak. Contoh. Faida sabu. Faida sabu mongko dumandaan utawi binatang buas atau sapu galak. Atakdiru utawi ngira-ngiraake. Lapat karo cetu faida sabu. Iku faida sabu hadirun. Faida sabu mongko dumandaan utawi sapu galak iku kadirun kang teko kang hadir. Kola dawu sapa asairu kiai syair. Naknu bima ingdana wa angta bima ingdaka rodin waroyu muktalifun. Bakar Munsarif. Naknu utawi kita bima kelawan penemu, bima kelawan perkara. Ingdana kang tetep ana sandinge kita wa angta utawi sira. Bima kelawan barang ingdaka kang tetep ing dalem sandinge sira. Iku rodin wong kang ridho. Waroyu utawi penemu utawi pendapat iku muktalifun kang beda-beda. Bakar Munsarif. Atakdiru utawi ngira-ngiraake lapat naknu bima ingdana iku naknu bima ingdana roduna. Naknu utawi kita bima kelawan barang ingdana kang tetep ing dalem sandinge kita iku roduna kang ridho kabeh. Wa misalu katfil muftadai utawi contone buang muftada. Iku ayu kola yen to diucapake apa lapat kaifa zaitun. Kaifa iku kali kaya apa zaitun utawi zait. Piye kabare zait? Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat sokikun. Ing lapat sokikun. Ai huwa, ai tegese wa utawi zait. Iku sokikun wong kang waras. Wa in sita lan lamun karep sapa sira surukta mongko mertelakake sapa sira bikuli wakidin kelawan saben-saben salah sijine lapat minuma saking muftada lan kobar. Fakulta mongko ngucap sapa sira ing lapat zaitun ing dana. Zaitun utawi zait iku ing dana. Iku ing dana ing dalem sandinge kita. Wa utawi zait iku sokikun wong kang sehat, wong kang waras. Wa misluhu lan iku sepadane katfil muftadai. Tatawa kaifa zaitun ya. Katfil muftadai ngene. Qauluhu ta'ala. Qauluhu ta'ala utawi dawuhe Allah Ta'ala. Surat Fusilat ayat 46. Surat Fusilat ayat 46. Man amila sholikan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wa man utawi sapane wong iku amila kang gelem nglakoni amal sapa man sholikan ing amal soleh, ing amal bagus. Falinafsihi mongko iku manfaati tetep keduwene awak dhewene man. Waman lan utawi sapane wong iku asaa kang nglakoni Allah, iku nglakoni Allah sapa man. Fa alaiha mongko iku mlarati ing atase nafsihi. Ai tegese man utawi sapane wong iku amila gelem nglakoni amal sapa man solikan ing amal soleh. Fa amalu mongko utawi amali eman iku linapsihi manfaati tetep keduwene awak dhewene eman. Waman utawi sapane wong iku asaa
nglakoni Allah sapa man faisa atuhu mongko utawi nglakoni Allah man atuhu mongko utawi nglakoni Allah man iku alaiha melarati ing atase nafsihi. Dadi wong apik wong elek iku balik ning awake dhewe. Wong apik nglakoni apik ya balik ning awake dhewe, nglakoni ala ya balik ning awake dhewe. Iki ayate man amila solikan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. Sapa wong sing gelem nglakoni apik balesane ya apik. Sapa wong sing gelem nglakoni elek balesane ya elek. Balesane ya ala. Kila diucapake wakot yukdafu lan terkadang dibuang opo aljus ani opo jus loro. Akni ngarepake sapa ingsun al muftadaa ing muftada wal kobar lan ing kobar. Lidalalati krana ana arai duduake alaihima ing atase muftada lan kobar. Kakaulihi kaya dawuhe Allah Ta'ala. Surat At-Talaq ayat 4 yo. Wallahi ya'isna minal makiti min nisaikum inirtabatum fa'iddah tuhunna salah satu ashurin wallahi lam yakitna. Surat At-Talaq ayat 4 ayat 4. Wallahi utawi pira-pira wong wadon iku ya'isna kang luas iku maksude iku luas iku gak ngetokno ket ya. Ora datang bulan. Cara mulai wis tuwa wis gak ngetokno ket. Walai utawi pira-pira wong wadon iku ya'isna kang luwes sapa alai. Kang luwes iku wis putus, wis pedhot. Wis gak datang bulan ya. Wis ora datang bulan. Wis ora ngetokno khet. Semare umur 50 ya, 50-an ke atas ya. Pokoke wis gak ngetokno khet ngene. Minal makhidi saking ket. Min nisaikum saking bojo wadon sira kabeh. Inirtabtum lamun mamang sapa sira kabeh. Faidatuhunna mongko utawi idae nisaikum iku salah satu asyurin. Masa idae iku 3 bulan. Walai utawi pira-pira wong wadon iku lam yakitna. Iku lam yakitna kang ora ket sapa alai pira-pira wong wadon. Ayat tegese faidatuhunna salah satu asyurin. Faidatuhunna mongko utawi idae nisaikum iku salah satu asyurin 3 bulan. Fakudifa mongko dibuang opo al muftada'u opo muftada wal kobaru lan kobar. Wa utawi muftada lan kobar iku lapat faidatu hunna salah satu asyurin. Lidalalatima krono duduake lapat qoblahu kang sadurunge maktuf. Kang sadurunge wallahi lam yakitna alaihi ing atase ma. Wa inama kudifa lan angin semestine dibuang apa muftada lan kobar. Liwuku ihima ing tumibane muftada lan kobar mau kia mufrodin ing dalem panggonane jumlah, ing dalem panggonane mufrad ngono ya. Mufrad iki padha karo jumlah ya. Ijen. Waddohiru utawi kang pertelo. Waddohiru utawi kang pertelo. Iku anal magdufa
sak temene lapat kang dibuang iku mufradun iku mufrad. Wa takdiru utawi nakdirake iku lapat wala ilam yakitna. Kadalika iku koyok mengkono faidatuhunna salah satu asyurin. Wa qauluhu lan utawi dawe Allah Ta'ala. Walla ilam yakitna. Wa qauluhu utawi dawe Allah Ta'ala ngono ya. Wa qauluhu lan utawi dawe Allah Ta'ala. Wallai lam yakitna. Lapat wallai lam yakitna iku maktufun lapat kang diatofake. Dadi lapat wallai lam yakitna iku lafat kang diatofake. Allah wallai ya isna ing atase lapat wallai ya isna. Wal aula utawi kang luwih utama iku ayyu masalah. Iku ayyu masalah yen to digawe contoh apa binakwi kaulika. Kelawan sepadane ucapan sira na'am yo. Fi jawabi azaitun qaimun. Ing dalem jawabane lapat azaitun qaimun. Azaitun ana to utawi Zaid. Iku qaimun wong kang ngadeg sapa Zaid. Iki takdiru utawi ngira-ngirakake. Iki takdiru krana nalikane ngira-ngirakake lapat azaitun qaimun. Naam yo zaitun qaimun. Zaitun utawi Zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa Zaid. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.